Iya. Hik, ya, hik, ha,
Ah, ya. Ya. Dari mana datangnya Lita? Oh,
mana dari mana datangnya cinta. Dari mana, dari mana datangnya cinta. Dari mata turun ke hati. Oh ya, ya oh. Ayo. Oh aho, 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 oh aho. Yo. Ya, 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 yo.
Ayo, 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 cocok. Oh ya. Cara
jarat jarate jarate cit sing numpak cara bei sing ireng para mantri crek-crek no crek-crek ong crek-crek loro loro gedebuk kriting gedebuk kriting prok aprok gedebuk cedek mingkar mingkur ing angkara yakarana karana ing marati siwi Sinokarto mereka tarato jagara dinding yelamu lumpur atau prafling tanah Jawa agama agami sing menil-menil cilik ya. Eh umure sepiro Pak ke, Pak? Kecil-kecil tapi rawit, Mas. Oh, kecil-kecil tapi rawit. Cantik eh. Apa lagune Mas iki, Mas? Dikasih apa, Mas? Ya. Iya, dicengkleng apa dicengkleng apa di neneng saban bengi ini ngadek ini tau aja ngantuk tau nyawa ora do saru lho iku lho kona Tandung, telang. Ayo, rapopo Mas Lanaron. Yen omamacan omong nganggo canor kune kembang wae waton tak dang aku ro
wis. Wis ngene kendange. Pacitane aku pokoke no, pacitane. Apa citan? Oi. Sarwi. Sing isor kok aku maju kok sing isor yuk goceki iki lho lha kok yo aku. Ah iki lho wis goceki lho. Lah tangane nang isor kok yuk goceki nggonku yo ora ngono. Panas hutan. Panas hutan. Hutan panas. Panas hutan, hutan panas, aling-aling capek gunung. Oi, Tatia, sing suwi mas, oi. Urung kene ora kok lulus-lulus bathukku ngene. Ngene. Wah. Lah kok meneng ae? Piye? Kira-kira alus apa ora? Alus wae. Terus dengan kayane iki. Ya. Mi sowa saping gunung. Layo mas Maneman. Natian waton sarto lahan. Mitan bali ngulon obat setia. Nekelakon setia nekelakon. Nyeromane tanyu. Thank you.
Gedawan. Tak kira nek gedawan. Gedawa. Sesenenganmu. Omae sapa sing suwung, Mas? Heh? Omae sapa sing suwung? Aku pun jare uteke suwung aku. Wewe. Omahku suwung lho, Mas. Ora. Wah, isih angel iki. Kok ditinggal lunga kabeh kepiye? Segoyo. Asokor bisa nyaman. Gunung desa jati lejo. Kembangkan bene. Oh ya. Beksa among muda. Panyuwunane aja dibandingke nak gimana panyuwunane Mas Wawang gondrong. Lagi masih kae. Heeh, iki kasih. Oh iya ya. Oke, yo wis tak teruti karo ini rindu. Thank you.
aku mengerti, aku telah jatuh cinta kepadanya. Ditarik mas, dilongi pasak lagu mulai mas. Oh,
yuk. Oh ya. Oh. Ayah. Oh. Mari lagi mas. Ya mari jalan. Ya mas kasih jalan mas. Yo. Ya. Jalan mbak, jalan mbak. Siap. Oh iya. Aku ke mama ikut. Aku ke mama ikut diseret dan adik ini. Lara mas. Iya. Ya, Wis. Oh iya. Dipilih. Kasih sewan dono mas rek narik. Ayo.
Iya. Iya, Mas. Lewat dono raja muda ing Wanaraga siaga ing yudha lawan raja Rai Singa ngasta pusakane pecut Nyai Sapandipan raja sing prang pupus sing barok alas robat yo hae yo e. Yo he, rane tanso yo rame, yo he, yo he, yo he, yo he, ojo sepi sakarone, waro waro sepi rabas sing prajurit singo, pati bocah kano lawan opati singo, kicep tau wis datyo. Sanire nyoko noroko sikra amraku biru nanake datang yudho yo hae yo hae darane tanso yo rame yo hae yo hae negarane wis dadi aman. Soblok bali ora ing soblok sing saka baskom bali ora ing baskom. Oh ya. Iya. Yo. Iya, oh ya. Ayo. Yeah.
Apa mas? 500-an loro mas. Ya piro papat. Berarti? 500-an papat. Papat berarti sewu. Piro berarti? Mbah. Sewu loro. Iya. Rongewu mas. Durung lega rasa traning dada durung mari rasa ning kangenku lagi patho sak kedepan mata isih durung kena tanggo tombo Aja lunga ninggal aku maneh yen lunga gawa sisat atiku ora bisa lelele besi rasa Bapa, kowe mangerteni sewu loro tumpuk dadi siji. Pirang taun nggonku nutup ati iki, mong Mas Rizal sing tansah taati. Aja lunga ninggal aku meneh yen lunga gawa sisan atiku yen lunga gawa sisan atiku Buati, kado pinter rasa loh nih muni. Dia masih kasih loh. Bong ati kono memang perkara. Kaping pisan maca Quran sakmene. Kaping pindho salat lagi lakono. Kaping papat wonten ira enggal lume. Kaping lima dikir wangi enggang lume. Salah sawijine sapa bisa anglakoni. Insya Allah Gusti Pangeran ngijabahi. Oh,
Oh, yeah.